Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin al-hadi ila siratil mustaqim wa ala alihi wa ashabi ajma'in. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'du. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa li ashabi wa ajma'in wa ajma'in wa hadratin min al-ba'd sahabat Abubakar wa Umar wa Utsman wa Ali wa la usfa sadal hadratin sallallahu alaihi wasallam wa la rajin la qaddas sallallahu sura wa la usfa sadal hadratin sallallahu alaihi wasallam wa la rajin la أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Dumateng para alim, para kiai, asatir, lan ugi mubaligh, wan akhwat ingkang kula hormati khususipun sahibul hajah bapak keluarga monggo langkung rumiyin ngaturaken syukur kita wonten kersanipun Allah Subhanahu wa taala. Ucapan nyuhun kula panjenengan sedaya syukur niki ketampi ala to'ah. Wong sing ahli syukur niku insyaallah jaminane entuk gelar syakir. Wong sing ahli eling disebut wong sing zakir. Dadi nek wis kelebu kelompok golongan wong kang ahli syukur niki jaminane mboten enten kesulitan uripe. Dengan iso kaya niku sebab oleh kula panjenengan wau pun diisi kalimat thayyibah. Wis ditalken sebab ta Qur'ane ngendikanipun Allah Subhanahu wa taala fadhkuruni adhkurkum washkuruli wala takfurun. Gusti Allah sampun dawuh fadhkuruni podo eling dikir sapa sira maring ingsun adhkurkum ingsun Allah eling washkuruli lan do syukur sapa sira maring ingsun wala takfurun aja do ingkang. Nek ngoten niku perintah antara eling lan syukur merupakan suatu rangkaian sing paling utama bagi kita. Mulane para kiai nek dakwah awale niku ngaturake syukur. Sebab apa? Sebab oleh syukur kula panjenengan sing paling ageng-agenge nikmat zahir lan batin niku nikmatul iman wal Islam. Niku sing kita syukuri sebab mboten saben tiyang sing kebuka atine sebab enten tauhid niku mboten saben manusa. Yen mboten kepilih dening Allah tiyang kula wau susah. Hingga kita syukuri mugi-mugi ketampi dalam tetapi ibadah lan keterima amaliah kita kanthi wasilah datang guru-guru kita pengajeng-ajeng wong sing mahabbah dipun tampi sebagai murid kelubiran barokah lan karomai Allahumma amin. Selawat ugi salam kita katurakan datang pupune Nabi aku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salam. Selalu kita ajeng-ajeng syafaatipun menjamin dan kiamat sebagai pengamal zikir formale niku wis kelebu wong sing wis tetepi gawe Gusti Rasul.
sebab pun ditalkin niki otomatis hakikate talkin kita niku sing Kanjeng Nabi hakikat syariate sing mursyid. Sebab napa kejadian sing kaya niku wong talkin pikir zamane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niku memang perkawis sing kadang-kadang mungkin para manusia ngerausakan wujudnya wong ditalkin, sehingga kejadian niku zaman Kanjeng Nabi entuk wahyu ne Gusti Allah. Jadi wong ditalkin niki mboten saiki, awit zaman Kanjeng Nabi. Cara wong nalkin para mursyid sami zamane tasih pun lampai Kanjeng Nabi. Niku wonten kula sering tak singgung niki mung nam batik ikmen mantep. Sebabe nopo pengakuan seorang iman ngaku percaya ni Gusti Allah, tapi yang kur ngaku dewek tok niki mboten diterima. Sebabe nopo kaya wong ibarate ilang ambaton pada semene tapi orang tahu ijab karo kabul, orang tahu silbat nerima ijabe wali. Oh, boleh si calon pengantin boten ate sebab niku rukun. Jadi yang wong istilah kula gambaraken menarik ing dalam pengertian orang ditalkin kuwi ibarate kaya wong ditalkin niku ibarat kaya wong sing padha nerima ijab niku ucapane wali maring calon pengantin. Niki namine ijab kabul. Niku ucapane calon pengantin maring wali. Pengantene niku dipun ijab dening waline, lungguhne syariat sing kudu ijab wali. Dene kiai pengulu niku makili berarti ada orangnya. Oh ya niku standare sami statusnya. Mucap kula nikahaken lare kula Fatimah sampean Hasan bin Fulan kanthi mahar mas sekian. Kotan niku arane ucapan siwon. Kemudian dari calon pengantin jalan jawab kula tampi nikah. Nikahipun lan ugi onggen kula kanthi nampi nikah niku kanthi mahar niki halal kotan. Niku boten kengi oleh mucap orang runtut boten kengi mulanya orang kenal medot-medot. Nah, niku baru ucapan niku wong dibundeli si namine jodoh. Niki perlu kula garis bawahi pengertian sak pangkati tokoh awam apa sebab anak talkin sing kaya kita perlu. Niki kudu dipahami ilmune sebab boten ate dibuka nang pengajian umum. Sebab ilmu niki ketemune antara kok bundelane antara mursyid maring murid kula gambaraken kaya bundelane wali maring calon pengantin. Nah, niki tersirat wonten setunggaling tampi sing lawan dosa kula wau diwaca sing nembe kula pirengaken. Nah, jadi nek kepengin sepakat wong awam kita niku memang perlu. Pengaji-ngajine napa keluberan kewelasan. Rahmat bahasa agama ini. Keluberan berkah. Sing kabeh mau pengarep-arep kewelasan saking Allah. Kemuliaan sing Allah. Nikulah pun sebab dipun sebut istilah sa'adatul qudsiyah. Setiap makhluk kepengin sa'adatul qudsiyah, kebahagiaan yang suci, kebahagiaan sing boten tipuan, kebahagiaan sing boten hina, boten tapi disucikan. Kanjeng sing suci mulia boten hina. Sebab ana wong sing kadang-kadang mulia saka kesucian, saka jabatan.
dulu mesti jabatan yang mulia nak harus yang dimiliki. Nek kalau tinggalin seorang pejabat eselon satu pusat, nek dikirim kau nek kelambi, terus dicatok, itu jabatan yang tinggi. Napa itu mulia jabatannya? Nih, malah menjadi penghinaan. Kekayaan belum jadi jaminan. Dan ini kalau pangan dipikir sing teman, kekayaan sing jadi sebab boleh kalau palingan mulia akan sing miliki Allah diwetena mari wong mau. Nah niki even iso kaya niku wong awam. Nah muncul zaman Kanjeng Nabi. Napa dawe Al-Qur'anul Karim sing oleh kaya niku wau sebab melehakkan Gusti Allah mari siji ne wong Madinah ngaku iman tapi nyatan jero gak iman baru saat itu Kanjeng Nabi ngaku rakan dawuh saiki ganyarannya lan iki namanya takin dari saat itu jamane namuka boten kate nalika Kanjeng Nabi nalika bareng Kanjeng Nabi ke Madinah sebab ana pakelinge Quran namine Abdullah bin Ubay qolatil arabu amanna ngucap Abdullah bin Ubay nang ajeng Kanjeng Nabi yen kula niki rombongane imam dari perang ditolak dari Allah lewat malaikat Jibril Muhammad sampaikan kullam tu'minu kaya niku aja ngomong ingsun iman ngomong iki mau dasare kaya niku walakin kulu aslamna ana sapa sira ngucap ingsun Islam apa bedanya iman karo Islam niki supaya dipahami sebab zaman akhir bahasa wong atas agama ne baik dan Islam bawa imane benten enten ini benten kepikir niku pun dibedek zaman Kanjeng Nabi riyin. Nah sebab kalau ngomong mana dibedek pinten tahun puluhan tahun niku Kanjeng Nabi diutus dari Kanjeng Nabi wong pada diri Kanjeng Nabi hijrah wis Islam tapi kok nggih mane langka sedangkan yang dijadikan Allah umat Kanjeng Nabi niku sing enten iman dunia lan akhirat sehingga lewat koyonikus tunggalin kitab Jawa Hirul Ma'ani ngendikannya ngeten kana murituhu wa muhabibuhu radiyallahu an karena soko wong sing dadi muride lan wong mau demen maring Kanjeng Syekh alias hakikate lewat mursyide sebab karena wong dadi murid zaman saiki sinten niku wong sing talen tore koyo Kanjeng Sena kene murid tore koyo Kanjeng Sena itu entuk lakop pengundang istilah Qadiria sebab sing memasyhurkan mengenalkan niku lah Syekh Kanjeng Sena wujud dari kalian tore koyo Qadiria niku sing ditalen kalimat toyibah lha niki zaman Kanjeng Nabi berlaku penalaran niki sebab enten hadis lakinu mautaku ajarilah mautaku matimu bila ilaha illallah kelawan ucapan lelor ditalkin diajari sing dijajari apa nih roe mautaku niki memang cara segi ilmiah cara segi bahasa lugat artinya mati sehingga enten wong ulama nafsirakan mayit sing mati do ditalkin zaman Kanjeng Nabi hadis niki justru orang ngene mati mau takung kowe mati ning sira mau te maring ati lan tauhid niku mboten terus sahabat kakek nek wonten niku kaifa nujad itu imanun ya Allah sebab maksude orang wis ana imane tapi imane kuwi rusak mulai saiki nyari-nyari jad itu koyo itu perintah jamak dia nyari-nyari iman sira kaifa nujad itu imanun ya Allah lajeng gak ngerti wami aina praktek oleh koyok niku langsung Kanjeng Nabi
bertindak. Apa? Saya merempat manalki ni ukur merempat patau. Ayo musik-musik tu nanti. Bun sak rampungnya praktek, kalau simpel, kalau simpulakan mawon berlaku saat itu penalkinan maring para sahabat. Mulai ana siji keterangan karena yulak inu Nabi sallallahu alaihi wasallam li ashabi ana sapa kanjeng Nabi maring para sahabat li tasfiyati qulubihi wa tasfiyati nufusihim. Apa tujuannya? Membersihkan. Sebab yang memberikan kerusakan pengakuan iman itu bukan amaliyahnya. Coba panjenengan sering kula singgung riwayat para wong ulama-ulama ahli Alkitab belajar oleh ngaku benar niku memang tersirat nang kampe. Hati-hati. Sehingga diprediksi susah. Angel doemu, kula ora nate sanjang. Ana murid Hasan Basri. Ulama besar dia itu. Selama dia melakukan amalia terjadi prosesi apa peningkatan di dalam ma'rifat. Nyatanya jatuh di tengah perjalanan. Mung siji itu soal orang ibadah karena remeh nak mari Hasan Basri kalau nanti cerita ini namanya Abu Amar muridnya Abu Yazid dikoyong itu berarti wong sakmono ilmu dan sakmono memiliki ilmu dan memprediksi kenyo rusak imane rusak amale berasa kena ini sih kalau pahami. Dari ini sebab spesifik ilmu ini pun sebab ilmu batin. Jadi ini kalau bangun wong pintar apa mana ya dua ilmu ngamal wis bener ini kok kadang-kadang rusak kesehatan susah diprediksi. Ini sih kalau aturakan prinsip bon, sanaki koreksi yang kawa kita nopo ini kalau bangun dan dinang lakon yang ngamal wonten perasaan kita ngamal yang ditolak akan diterima. Jawab yang ini, yang buku berani diterima apa orang itu jadi dengan murni standar itu. Ini ku secara gamblang, wahyu si kula kulakan anak si cimburin dia biasa bagus Tommy. Barang ngaji nengok akan matur di sana mereka kalau dikirim akan berarti kalau orang perlu tahu amalia yang betulnya kenapa nama ni sih? Bebe ni jam ni aku selama serong perlu tahu dirasa kena awan bengi ibadah santri yang murid tewor dirasa kena orang konangan barang ni orang pengajian yang berhasil singgoyok ni aku mawon. Sebab itu dong Allah betul karena ilmu nih. Niki dipahami wong jarang memahami itu. Ilmu malah kadang-kadang kebatilan. Padahal ilmu ini bisa sarana. Coba panjangkan mau Quran kejadian ayat niki asbabun nuzul. Apa ra'aita man ittakhadha ilaha hawa? Dilengke wong sing oleh nglakoni ibadah serba kanggo Allah. Niki mboten kadhe tidak usah. Saya iki contoh penjenengan tahu kan mereka ya berat ngaji mangkat lu minta yang lain apa apa Allah jadi penjenengan ikhlas beli itu ikhlas betul penjenengan yang mau dibuat karena bawa warmo betul ini betul dan wirah-wirah kan maksud gue ngaji termasuk lawan ke gue nopo pun kerasa kenapa yuk iku lagi ini hebatin nak ilmu torekot mampu memprediksi bersih sama Allah berarti yang kaya niku kalau pikir secara ilmiah kambing niku pernah diamalkan oleh besepo sehingga kadang-kadang wau dirasa kena orang rasa tapi pitulungi guru saya tolong kebuka betul gak aku pinter ya kelubiran niku wadi ya enten wong aku kaya niku terus berang-berang nang riwayat riwayat ternova telefon awliya syarih para wali terus nyandang pakat wali wali ini bisa dipecat kok berjalan teman lagi di purpaus pindah nana wali dipecat pindah kiai
pitung puluh ya, wali dipecat. Ya semoga baca termasuk penjenengan. Jadi yang lainnya dan wali bisa hancur. Boleh nak kan kau jadi wali agar ngaji boleh nak. Mewali anak loro. Wali si masyhur, enten wali si mastur. Wali si mastur niku wali ne Allah tapi dirahasiakan. Mastur, ki wali. Nomor loro wali si masyhur, katon jabatan kewaliane. Kulo gambaraken. Sampai nanggap dalam polisi. Niku akeh pakaian preman, tapi dia polisi. Jarang dia pakai dinas. Niku biasanya polisi sing tugasnya nopo. Amban agar bergaul. Niku enten polisi sing boten seneng kalau santai dinas, tapi nganggone preman. Niku biasanya intel. Intel jarang kalau dinas, kecuali upacara. Ning dinte ya mesti pakane preman. Tego, lha iki ana wali sing dadi intel jabatane ora tau dengko kualiane. Wah, niki stop niku wong kaya niku. Dadi sing kaya niku dadi aulia aulia Allah niku memang susah, tapi pitukone oleh pangkat jabatan sing tinggi. Dan niku sing nang Quran dipun sebab inna awliya Allah la khaufun alaihim wa la hum yahzanun alladziina amanu wa kanu yattaqun. Jenis tangane loro to, iman karo takwa. Lah primeja iman sing bener lan iki sing kula maksud. Sebab kepenginnya gak mau ikut dorang iman, iman sih dianggap terima di Allah, iman sih kaya apa? Mboten berkah duha lan oleh ngalap iku wong sehun sohihun matun. Dan sebab oleh ngalap diakoni iman ngani talqin isri kese talqin. Kayak kaya Nabi kan ikunan sohabat. Mari wong sehseh guru sohih ku bener. Bener sohih ni ke seorang sehun sohih ma'dunun untuk mendapat izin dari syekh yang bersangkutan. Kuisdoyan itu arif si terakhir. Arifim billah ahli ma'rifat. Go ma'rifat, ini ku singgo ma'rifat wasilah roe. Bagaimana dia akan bicara masalah ma'rifat atau roh yang gak ngerti kok. Nah go sing roe enten, imane niku ibarat gampang menahamena. Sebab muruk niku, sebab wau si kulaturakan maksudnya niku roh niku hidup hayatul qalb. Sebab uripen roh dening tauhid Qurane afaman syarah Allah sadrahu lil Islam wa huwa ala nurin rabbi. Nalikane wong sing dibuka atine dening Gusti Allah Subhanahu wa taala, maksude ati lil islami sawa Islam fa huwa ala nuri, maka Allah paling maring wong nur rabbih ing pengesake pangerane cahaya tauhid masuk sebab ditalke iku rutin koyo iku. Nah makane kan mriki nuwun sewu kulo badhe gawaraken proses wong talqin. Maksude nek tambah mantep. Kalimat thayyiban digambaraken kaya wetika. Tampurane iki alam ngendikane Allah. Kalimat thayyibah itu digambarkan kalimat la ilallah. Alam taro kaifa taraballahu matalan kalimatan thayyibatan. Kon ana tarat do ngerti. Ya. Oleh Gusti Allah gawe kalimat thayyibah. Kalimatan thayyibah. Niku wau
kasyajarotin toyibatin kaya wibitan sing lemu wereben. Nah, kulo gambarakan jadi ini nek kulo kalimat toyiban juga sing Quran kaya wibitan niku kulo gambarakan kaya niki ya wes sing gampang dipaham ya wes jadi wibitan godong rebel biasanya kaya niki lah niki wite. Kira-kira kaya niki lah godong-godong wo pirang-pirang. Lah niki digambarna kaya niki. Tanduran si digambar nang Quran kuwi ibarat kalimat thayyibah kasajaratin thayyibah niki sajarah kuwi pitak. Kalimat thayyibah niku gambarna kaya niki. Ketika orang sudah ditalkin, nah niki wini ditanam di dalam hati niki wau nang Al-Qur'an sadruhu lil Islam wa huwa ala nuri tanam di sini di sini niki kolom niki kolom kenapa kolom bunder-bunder serot cilik gini niki lah yaitu istitalkin orang nalkin tengah niki niki nuri mirrobi tengkri niki. Jadi kalau susunannya enten jaba pisan niki sinang jaba kulit kalau nang jurane kalau niki si nomor loro fuad niki maning telu sawo namena nomor papat lu niki si titik niki dipun sempat sir lah niki gone Allah nang kene niku sinang wiki niki kali boten. Kira-kira kalau nyambung betul apa kan ini? Nyambung. Jadi penjenengan, kalau gambarkan, agar saya kau jaga kelarang larang pengusaha dong sanu, benar betul. Bilang di tadi kau hilang. Suwe ya, sebuah bus paling doy. Kelarang larang ini kulah, kelarang larang tutu jabat, jerul, sehingga pirang-pirang tahun kamu tahu. Kira-kira nyambung betul penjelasan kau. Jambu. Dan niku kalimat Allah tentu kaya sampai dah kelara-lara. Ayo orang Allah Akbar. Kerasa bener niku. Punang digun angin jeruan Allah muka muncul. Bus. Wis kira-kira primen penjelasan kalau jambu bener. Alhamdulillah. Maksud kuno. Dan ini perlu dipahami. Kuncinya niku tak mau ditati. Sebab niki wong wilayahe talqin wis tekan nene kelakuane niku robok mari segala-galane proses sing ati sing ana iman niki mau nyambung kula gambar tak terus nek jelas titik sing kaya niku dipun pun sempet sir lha niki jare Gusti Allah ning hadis suci al insanu sirri wa ana sirru lha niki sirri niki gole Allah kula tarik mriki maksude ndak dina niku Allah kira-kira mau nyambung badan yang Allah isi nangkong hudul dan si nomor loro turun iman ini masuk nang kolok gue bisa hilang kok sore yang masuk nang kene gue sudah gak pedih wilayah nang kuat ciri ini mau iman si nang kene jujur iya orang-orang si nomor telu cinta mesra rindu marim Allah nang jodohnya lu. Lah niki wong sing diriwatan manatu saking demene niku. Yen wong wis enten kaya niku ditanam dening mursyide, kene mursyide niku ya Allah Gusti. Pun boten langkah sebab wis diikat seluruh apa bae sing ana atine wong mau karo sing musik karo Kanjeng Nabi. Hebat nang kono. Jadi ikatannya yang mana? Mulanya wau tang setunggalin kitab karena muridu wa muhabib radhiyallahu anhu humus syuhada fi dunya wal akhirah la yakhruju minad dunya ila subutil iman wal islam. Nek enten wong dadi murid Kanjeng Syekh niku ora pan susah uripe lan iki sipuro syukuri alhamdulillah. Betul sama nopo-nopo, ini kelebihan tau.
Lah kenapa orang gelem niki? Sebab burung kebuka hati nenteni Allah. Mulane sapakan tuh Allah. Niki jane tetep buka, dibuka pintunya oleh Allah li hidayah sebab ana wong bijak angel kok sing pisan kene mboko. Sebab ketutup. Sebab apa? Kuncine nang wong sing wis ditalkin niku pun sebab inna dzikra isatu niku dzikir lidzakiriha. Balik maring sing dzikir. Sedangkan orang sudah ditalkin dzikirnya bener disyaratin kelawan syarat tawo sidiki ikhlas telu dilakoni sawise kaya niku oleh telu dilakoni benere dimen dirasakna pasti apa bersih anak dewek terasa milih setrum dari Kanjeng Nabi dari Allah. Jadi niku Quran wa guruni agurkum wa guruni Quran niku ana sapa sira doa ning maring ingsun alqurqo ingsun Allah rabbil maring sira nyalur jetru niku lho sing ya Allah Gusti anurungnya lho berarti kene lho ana setrume niki kula bolak-balik maksude eman-eman wis lah kamane kanggo pengin bagi ora ditempuh dengan jalan ini ya Allah mboten lho jane niku memang dijamin Quran. Jajane dijamin ning Quran. Yen kula panjenengan bahagia niku karepe Allah. Qul aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Ora berarti bersih akal. Jamin fa aflaha aflaha niku bahagia. Seneng. Sabalike wa qad khaba teman-teman Gusti Allah panjusana. Kaya niku man dassaha wong sing padha motor-motori. Mulane jalane dikire. Kaya itu, tapi betul-betul gak sama siapa, gak mau sih lakoni. Si heran mana kan mau ngiskoyo nek pensil kemuliaan Allah nular mari wong liya niki jaminan ini hadis. Masya Allah, niku. Jadi niki kudu difahami, betul sebatas asal dikir tok. Mulane wau wonten kitab Jawa Ilmu Mani kali wau setengah saking riwayat. Mesrane wong sing sebab kelubiran karo makaya Kanjeng Syekh kelubiran mujizat. Teman akeh Kanjeng Syekh bisa urip nang nggih. Masya Allah. Oh. Murid nang wong mati kuwi ora gampang. Yen kula pikir murid nang wong mati jaluk utange sambil ya kira-kira ngendi. Ono utang sambil ya. Kalau mau dibayar nggak bisa murid pernah jadi sampai nang ini. Murid pernah. Yang ini murid pernah uang. Roy bagus 500 tahun nggak jadi seni gue sih mati. Jadi yang pernah uang gue paling gambaran yo paling gambaran pernah kalau mau kita mau kita tangguh macam ini yang utang-utang buat gula apa bisa. Tapi yang murid pernah uang susah. Niki dimiliki dini nggak jadi seni gue Allah Akbar. Niku sing kaya niku sebab belum diranani. Beliau bukan seorang nabi, bukan seorang rasul. Aulia nyandang sultan. Lah kita derek dadi murid sing wau niku. Mulane kudune ngaji. Nek mboten ngaji enteng ning toreko. Bener niku. Lho dilawani kesliru jaluk ning orang ning ndi-ndi ora. Salah niku. Kok sih janji Gusti Allah kok Allah berhakkan serta oh ya itu teman-teman Gusti Allah janjinya aflah ini pun isim abdol wong sih pandui senang uribe aflah fala hayalan fala moga-moga wong sih bahagia senang fala itu mulanya nekul banyak mensucikan jiwa nikulah amalia yang paling praktis amalane sak cuwil tapi dibawa ning dinding ora. Dadi nek kaya niku, lha wong ngingin Allah-Allah ning dang yo pun bisa. Nggih mboten? Nggih. Panjenengan wis ditalki. Niku nek enggak mau terpikirake. Mboten usah dibuka kunci ne starter langsung mengen ora usah ila kontrolin Nabi. Ngopo yo niku? Lha niki mesti jalan niki wong.
Nek wis koyo niku Allah Taala Al-Qur'an. Lah mana bisa orang tidak disanding dengan Allah, dia selalu ingat kok. Allahu Akbar. Gugu yo niku mboten nggel lan panjenengan wis kalke. Setan ini usulan itu lah tipu-tipu. Wow, lidah kita watak sibu. Repan buka maling iku wong sindo tinggir. Hei jauhulah, hei sing an nuril kudsi. Aling-aling sing alut soko Allah di kuban buka. Nah, niki gamani. Niki dilakoni apa sepuh. Dilakoni pengasapan, no, dilakoni para mursyid. Buka rahasia niki. Dari wujud kita perlu panjenengan belajar. Jadi tidak susah. Dulu awal sepuh mungkin susah, tapi telah berhasil tulana. Nyampu betul ni. Boleh kaya bingung betul. Nangkap pemahaman kulo. Betul ni, insya Allah. Nah, niki, jadi niki di mana ni mengintil? Yang Kristo ini bawa tala Al-Qur'an. Inna ibadi kaya ni kul. Ia lewong ison. Kaya ni. Wah, apa tu si jodoh kaya ni kul? Si jodoh lewongnya suci al-wardi. Pohi tu lewong si kuat. Mana bisa kalau banyak dari wong wedi, wong si jaga mau tak ala kok. Mana bisa tingkat kekhawatiran hidup tidak mungkin. Nego kok kaya nego. Nyopat takon. Sama harus tahu wedi larat beli. Apa isi wedi? Aja wedi larat. Primer, iman. La khaufun alaihim wa la hum yahzanun. Allah sikat. Nego. Kalau jauh dia jauh susah, niku. Kajian Nabi kan jauh para sahabat umatnya. Ya Allah, jangan torekot wong dunia dipelintir dari wong wong Nasrani. Zaman teng ini dijajah jahatnya. Nama Islam bertanya. Rahasianya apa? Tadi lewat Islam orang tim pelor. Rahasianya apa? Tadi lewat kiai suki. Ya mesti Allah tuh. Kok kena orang mesti. Ya, tapi tidak merasa kaya. Yang dianggap kaya itu orang lain. Allah ini memiliki balik. Serak ni tu. Mulanya ni, aku skoyok ni tu pun. Lagi ni, nanti ni tempat nalkinan sampai ke lubuk hati. Mulanya cerita waktu penyakit nalkin. Ya, kasih kaya orang tu dulu macam mana. Kalau perlu satu, dua, tiga kali nalkin diperbaharui. Men tertanam di dalam lubuk hati. Kondari sing insya Allah sejen zaman ini belum ngisi buanser sing insya menungsa ya padang-padang koyo niku niki langsung sebab polisi terus itu makdur nyantai bari Allah niku ajeng Nabi niki gur pisan Allah runtut. Kanjeng Nabi mengisor nganti mulus. Itu sudah diikat. Niku enak kita niku. Wulane wana kitab Jawahirul Ma'ani si kula panjenengan wong awam sak pangkat kita mau belajar ning ajani gal ngaji. Supaya tambah seneng kaya niku. Sebab ilmune enak. Enak temenan wis ngandel mawon. Allahu Akbar. Wis pan model apa? Dah niku mulane kalau pandangan miskolog gambarkan wujud koyo niki wujude kasajarotin toyimatin Quran dawe asluha sabitun asluha niku oyol kuat tekang gene lajur ora bakal tumbang angin gedhe tetap ajak pak niku sapa pesan yo lajur mujuk asluha sabitun wa farwa fisama wede naik ke atas niku wau sing kula aturaken ngalor ngidul dheweke dirajeb dening Allah dijaga dening Allah artinya apa kebutuhane mungkin dicukupi niki aturku maknane berkah swarga wis disiapkan nak cetetane ana panjenengan mana teh endes tugale riwayat malaikat sing jaga neraka amin sinten Malik. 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 Lalu takon. Malaikat. Apa ya? Muli dengan segala kebuka daftarai langkah muka-muka langkah. Allahumma. Dicatat tulis.
Jadi orang ibu dan suatu ya usah raja ketarik. Harus ada rebutan orang usah. Malaikat Ridha wis duwe catatan. Murid isa bapak isi singa wa merek wa kalimat toiba. Mulanya nah berjanji la ilaha illallah miftahul jannah. Oh ya dihu la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah miftahul jannah kunci. Wis duwe kunci tiga mboten enten masalah. Perlu ditakon si jaga mana kamu akan masuk apa rasanya sudah ada tiket. Oh ya silakan. Udah betul bisa ribut. Sebab apa? Niku wong sing dicintai ning Allah. Sekeliru neng kono panjenengan demen ning swarga. Pada baik karo wong demen maring toko emas masih sampean panjupot. Wis sampean panjupot ya ora. Tapi nek demen karo sing duwe ilang sampai senang kalau bisa beli kayak niku. Sebab si senang si itu, si main si itu, sama senang mas, pandi juga pasti tangan mandi. Tak kena sampai demen mandi si itu, dol si itu berdemen kan, sampai mana apa dia? Yo senang, doh mana? Mungkin beli yang kayak apa? Mungkin orang si kayak si itu betul. Mulai cintailah pembelian. Jangan keliru paham. Pemilik Allah dicintai. Nanti semua makhluk cinta pada kita. Allahumma amin. Primendalan ini praktek ikhlas, beramal, zakat, bersihkan hatinya. Wis dikono. Primendalan ini dikil. Sebab wong Gusti Rasul ismen petunjuk. Wong dikil itu mensucikan jiwa. Bersihkan makin cerminnya. Makin Allah lewat kanjeng Nabi jelas teman. Oh, apa wasap ratu lan labete telu siji asraril ghaibiyah rahasia ghaib dikatona sing wong li paham. Contoh sahabat Ali ketemu karo malaikat Jibril tapi katone wong orang mati kowe malaikat diarani barang ghaib diweruhi kalau wong sing spesifik ora diridhi niku ya. Mesir ini kita mau dikoyok niku, jadi kau ngerti makhluk makhluk mungkin jadi paham. Allah niku, nggak bisa ngerti sih ngerti kan aja nabi kayak siapa itu. Ada suara mati ya bingung bae. Kau ngejar atau lo ngejar orang pasti. Ayo niku, saya sampean baru setan waktu pengen daftar jadi pegawai pelayan. Katanya apa? Kalian mana? Wong, wong mis pakai roda, padahal ni setan. Kira-kira arah setan model nak gak pakai roda ya gue. Niki gue sih kalau macam gue tes jadu min anwa kita jali dan juga wow barang mobil tapi nak ngerti? Kok ngerti? Allah Akbar. Niki lah nang koriko. Mulai sarannya pimpin, dipimpin dia itu supaya jangan saya terjebak tipuan yang setan. Pikirnya yang benar, siti, dawa, ehalas. Terus oleh belajar, dipimpin oleh mursyidnya, insya Allah. Mulai siji wa'u, ulumudiniyati ilmu Allah akan diberikan. Asrori ho'ibiyah rahasia siho. Apa juga sih sama? Wong orang paham tapi Allah jelaskan ya ya wa tasyhadu an wa'id tajalli nakseni warna-warnane keagungane Allah diwerona wis dawu para mursyid sing wis lakoni panoli kaya kuwe dadi ajare nyong marang boten niki diamalake ditulana mari murid koyo niku kowe kudu cerdas utek pengen ngaji. Aja ngomong yo ente, aja ngomong kaya kue. Sinten mawon bisa kok Allahu Akbar. Kula panate sanjang kejadian perkara watasyatuan yang terjadi kanjeng Nabi zaman waktu semonten. Kula bali niki riwayat.
ana wong meru wong liyane iman apa orane. Coba kok ibe bawa nama apa? Wong ana imane apa ora ya? Berarti ayo saiki cara ilmu bahasa, ki wong ngerti badak ya. Diwe iki lho berani Kanjeng Nabi, Kanjeng Nabi ora kan ngomong ngene kaya sino. Hadise enten tuba pecah. Lah iki marane kaya Abu Husain wali ya, mani namine sahabat. Wong sing weruh jero ne wong liya ana iman apa ora namine Husain wali ya mani. Dudu Khulafaur Rasyidin sing terkenal. Sahabat biasa nek kula gambaraken kaya panjenengan ibarat ya biasa. Tekun ilmu nek Kanjeng Nabi lho berat nanti kaya niku. Malah sahabat ahli sing dadi mantune Kanjeng Nabi oleh gelar Madinatul Ilmi. Ya jadi Kanjeng Nabi ngendikane anak Madinatul Ilmi wa ali babwa nyok budang ing ilmu lan kali. Kapan akhirnya cerdas kaya niku. Sampai dimiliki Abu Husaifah ngerti wong sing atine rusak imane kalau si sehat ngertes berarti spesial penyakit dalamnya hebat ya wong gelar apa ngerti rusak apa orang sih ini Allah Allah jadi gambaran si kalau kaya niki wawu lajerin arti kalimat lelo tetengri ini kaya tukul tukul yang mau dunia fil hayat di dunia wa fil akhirat dunia lah akhirat Quran itu kok betul ngomongannya menurut Quran Quran isabitullah alladzina amanu bil qawli sakin isabitullah itu mana nih watakan wong sing oleh ucapan watak dikuatkan dengan Allah sama bil qawli sakin ucapan sing mantap dirasakan niku namine sabit to. Yen wis wae bilkul sabit Allah Taala ning wong mau memberikan jalan. Qur'ane wa sabitullah alladzina amanu. Gusti Allah manungakaken anane wong sing do ngaku iman tak wujude praktekke bil auli sabit fil hayati dunya wa fil akhirah nang dunya lan akhirat. Allahu akbar. Pun mboten wonten tunggal iki. Sabaliknya Allah Ta'ala wa yudhilullahu dhali Allah pan nganiaya ya mari wong sing nganiaya ke dhalim beli gelap ini oya itu waman Allah ta'ala dhikri fa inna lau ma'isyatan dota spesifik sing menggelar wong pan susah rupa kue wong sing angel gue ini mani Allah waman ta'rodo langsung wong sing enggan antikri saking eling maring isun Allah taala fakin ala wis satu niku lauka dewa sing arodo ingkar buka aya iku fakin ala maisha maisha kehidupan dongka rupa sing ngomong Quran kula pak bolak balik ngomong esira kubai oke Allahu akbar dia kali sebenarnya belum terlambat panjenengan walaupun kok mati yang panjenengan roh niku mulia mulia iki sampean digawa mati fil hayat iki ya wong nek akhir niku boten bakal rugi mulane yang sampean berubah ya kok saiki tok wis tua eman-eman kaya niku sampean mati tapi nuberi kaya niku mari sikur sampean weruh wong sing ora wali sanga. Nggih. Ayo, temu wonge beli. Betul. Wah, boten tapi barang amara bali alhamdulillah barang kasihan kaya mending terima sih rada kapang. Ya, lu be, coba sampean yen antun-antun. Kula dene awan boge pabrik kerja ning Surabaya pasar ini. Ya. Oh, duit terus sih wong brebes sing ditingi ora layani terus berkaya wong sih. Ziarah. Lu beri sih urip. Oh, ya niku. Ngelubir sikurin Allah niku mulane fil hayat di dunia wa fil akhirah sikur yang dikukul wangsuli pikir si benar-benar mesti talqin syarate si jidawang bisyarate lawan syarat dawang sikki ikhlas sikur yang dikukul sikki benar-benar dirasakan insya Allah kulau wangsal langsung ngelina
maksudnya enak cepat. Lambat tinggi. Amin amin. Ya, bab ni pun nak awal. Kalau bolak balik kelingan beban mental. Kalau sering tirak, rawi apa? Kadang-kadang masya Allah. Mungkur gol denda nasi pada kantin dengan enak. Kau tak ingin ikut dong? Tak berikan cara. Nenek itu lo tak pikir-pikir. Si wisdo tangki kepada remen. Tapi cara ada kauli yang kula bolak balik koyok niku. Tapi semuanya diosekan oleh Allah lewat guru. Jadi wis apapun rasane ya koyok niki. Eman-eman wis kakang mani pitu kon dadi wong urip ku pengin belja kecuali si wis ditalke wis iki. Mugi mugi Allah paling inayah dan sebab boleh kula panjenengan tekune wau wong sing bener-bener urip sing dipun ridhoi dening Allah Taala. Amin. Apunten kata wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.